Manan matur sembah nuwun. Ayo Mbak Elisa, monggo. Yo, gentenan Mbak Elisa kon gubuk asmara. Yo. Halo, Mak. Mak canguk. Mak apa? Mak canguk. Kok mak canguk ya? Cengek limpuk. Ah, cange limpuk. Canguk kacang benguk. Heeh. Nggih. Iya. Niki wonten Bambang Lipura mulya dadi. Mulya dadi. Derek mangayu bagya niki acara napa, Pak? Iki acarane warna-warna memperingati tasyakuran desa mulya dadian keberhasilan pembangunan desa. Jadi merupakan salah satu desa budaya. Oh, berbudaya dan berprestasi. Prestasinya oke banget ya ono songo. Juara-juara ya, Pak. Duwe perpustakaan barang ya. Hah? Duwe perpustakaan barang. Mesti nek desa maju mesti duwe. Ya. Terus iki mau jarene jomblo-jomblo, Pak. Aku mau dikenalke, Pak. Maksudnya piye? Mergo kowe ya jomblo napa piye? Iya. Ya. Pamongnya jarene jomblo-jomblo nih. Oke, pamonge desa oke sing jomblo. Ini mesti mau do karo kowe mergo nek gelem karo kowe iso stroke mendadak. Kesek derek. Kok kowe ora gerandong aku, kaya Mbak Orisa mau lho digerandong. Digerandong piye? Apa? Heh. Ayo cah selip ya ngono. Digandrong, digerandong. Digandrong. Digandrong. Aku yo gelem. Aja kowe sesuk digandrung pamong desa kene nek ana sing gelem karo kowe. Karo pamong desa, aku yo ora sudi karo kowe. Apa kamu? Ora sudi. Aku ki wajah ayu yang cantik akan kuserahkan pada suami yang bertakwa dan beriman, tidak akan kuserahkan pada kampret yang durhaka. Ngono lho, Pak. Iki wis tak cepake engko suami yang beriman dan bertakwa, orang digo kampret yang durhaka. Ah iya, ya ora apa-apa kok tok arani kampret ora apa-apa. Iya. Resene su. Nek aku kampret wegah rowonge ning kowe gelem ro duwite saben bengi. Ya jelas ya duit nggo urip padake. Ah, ngono. Iya, ora apa-apa. Ya harus wajib. Oke, nderek mangi ya bagyo nggih, mugi-mugi dados desa sik berprestasi terus. Mugi-mugi maju terus. Ya ora apa-apa Pak momonge ben jomblo sithik ora apa-apa. Soale nek wis engko menikah ki kinerjane turun biasane. Ben jomblo sithik sesuk tahun ngarep nek desane wis juara siji terus, lagi engko golek aku ora apa-apa Mas. Ora gelem wis to. Yakin wis to. Kan aku sindan ayu berprestasi padake. Ha iya ning suaramu kuwi sing marai dongo. Iki aja kok ngomong, angope marai bojomu minggat kok. Wis to marai turu bareng nek umume cah wedok ayu anggap mesti ngono kuwi diampet aja nganti mangap nek kowe ora bojomu lagi mapan iya kan bojone jengkel yangane minggat juane masa kudu mingkem ya tenan mlebu meneh anggap ki menarik oksigen dadi aku kudu ngono masa ayo narike saka ngendi iki iso digawe ngono lho penak to dadi manis. Ayo Siti nek kuwi. Wong ayu iki didelok angope apik kok. Nah, dadi sing lanang iki ngilir Dik. Nggih Mas, Mas bojone wene. Lah sing lanang lagi narik kemur kowe. Ha. Bisa dikepruk selo bathukmu. Emang lho, aku nek dadi bojone kok baik lho aku Pak dimasake mboten. Masakin apa? Goreng ki endok, matane siji apa matane loro? Wih, wis awe ora kurang ajar kowe. Kan baik akune. Bu goreng ki endok. Ya Mas, matane siji apa loro? Ora bojomu ning matamu kuwi. Lah kan api andoke loro sisan matane siji apa matane loro? No. Ayane ya sing sok. Dinai Lombok ora? No. Enak ora karo dipidak sikile? Enak ora? Ah mesti muni enak bojomu. Wong karo dipidak sikile. Baten yo apik yo aku. Nek ora setru yo mulai mudar meruput.
asmara. Oke. Ya, kaya napa diaturake. Nah. Nyingkar nyingkur nek nembang ya halus nek nembang ya nek omongan wis sing lanang dijayong wis rasa cerewet sekon jero wis bengok-bengok kae. Iya, wis pokoke susah. wiwitane nyingkar nyingkur ning semyen mutan Neno Mas Soklene kok padang banget to Mas iki Sokle ngarepe iki lho. ayo kono le nyanyi ning sor papringan kono. Matane sakit Ora apa-apa kok. Mau jare njaluk moto siji. Sing siji men sakit ya ben. Lelampahan kang tresno tulus nadyanengku bekas mara Ya. Mangga. yen liwat aku kelingan ku bekae biyen Ya, matur suwun. Ci, sakit. Ya, ya ora apa-apa. Ciri khase dheke kaya ngono kuwi kok, Mak. Iya. Mengko sing wangun ditokke ning nggon gara-gara ya ning nggon gara-gara, ya sing wangun ditokke ning nggon limbukan ya limbukan kok. Ya. Mula kudu pilah-pilah, ya. Ayo saiki sing terakhir. Ayo Tatin karo Ayu, ya. Mudhun men do ngliwung. Ora bupras mesakake bendina dikon nang sehat sik. Mau sambat muni kesel ya. Aku aja kon anu ya, aja kon liwung ya kesel tenan sikilku. Mbok mau sikil rasa digowo aku ya. Wong lesat. Ya. Ya. Nggih. Ya. Liwung. Kantine Bu Pras niki wae apa piye? Ki lho. Ngomong karo bojone. Jaremu pengen duet. Stora duet. Ayo pengen karo Ayu harus apa? Mau pas Mbak Eka pengen duet, mbesan aku neng kene ra gelem. Piye? Elik banget. Iya. Kaya beruk ketulup kan. Gilang. Ya. Kok beruk to, Pak? Apa? Ketek. Yora. Kan unine ket lah. Ah, kebangetan nek kuwi kok. Lah kan ketek Aku iki menungso goleke kethek kok. Ah bojone ra trima. Lah apa nek udah ketek? bulus. Oh, sing kayak bulus kok kuwi. Ayo bulus kara ndase mlebu metu. Anggere ketoke ra ono wong kae glali nang. Iya, Pak.
ana ngreku ana sapa. Odian. Ra apa-apa nggo. Sedia kompor. Angkringan Pak Leo di pasar kuliner Ngangkruk Sari hadir nyuwun lagu gubuk asmara sambel kemangi nggih. Mangke badhe kula aturaken mboko setunggal. Ya ngono ya Mak ya. Gandeng iki sindene ya pepak komplit-plit no. Ya matur sembah nuwun Pak. Songo terang. Ora ndek ide dilongi ta. Iya. Mau jane wis ana mantri wis rada ayem mau sindene ora menyang sijine alhamdulillah. Kok aku munggah dhek nusul tik dar. Ora eneng kandangan kowe. Iya. Wis ben men dirasake mak iya. Ayo. Ngaturke apa sih? Iki sing panyuwunane dobel-dobel tak aturake dhisik ya, Nak. Iya. Caping gunung. Caping gunung biasane saiki sing lagi ngetren Mbak Anting. Ki Mbak Anting ora melu mergane sesuk ujian. Oh. Ki Caping Gunung Madura ditumpakke besik nok men tekan Jawa sik. Iya. Dadi Caping Gunung cara Ngayoja biasane. Caping Gunung cara Ngayoja pamurutan Pak Dukun Slamet Kepuh karo Miyayam Pak Jedut. Ya. Dhisik-kisik nok. Ya. Iki dukun iki. Iya. Ora dhisike santet malah ngrekoso. Iya. Monggo diaturake. Monggo sinden-sindenku ya. Wis saka Mbak Agnes Merono bablas ya ngalun-alun ya mak iya iki mau aku yo penuh tanda tanya ing atase gelar budaya menyambut desa Mulya dadi le berprestasi sarta desa budaya kok lakone kok Antasena rabi ora mung aku nok penabuh ki mau sadurunge wayang wiwit mau wis deting Gresik iki maksude piye to Antasena rabi ajebul karo Mas Bayu MC-ne digenahke nek akeh pamong sing durung do rabi. Oh. Mula bengi didongake men do kaya Lesmana Mandra ki ora. Anu ntar kaya Antasena. Senengane ora. Ya mangga. Ya Mbak Anes diaturke. Neno. Mangga, yuk. Saben bengi geser ke ngalor nek ora kleru. Iya. Yen memajang ya Mbak Orisa. yen memajang mong karo Iki ana wong njaluk lagu kok. Wah, ya bejane dalang iki ya ngene iki. Iya, tak kira nek isine lampu tenan. Duse iki Rosia LED lampu hias. Ya, isine rokok no. Wah. Ora gleleng iki ya. Senine aku ra doyan kabeh. Wah, iki senengane sing ngladeni wayang iki. Ya nyembah kaya. Ya ora garap. Aku ya dukun iki ya dukun iki. Isih uyah sijine. Aja ora doyan kok kancane 76 ora doyan ya minta keke mburi iki. Iya. Ya kari Gudang Garam ki sapa sing gelem? Kok ngacung kaya ora ngerti pambegamu. Kowe iki Gudang Garam ya ngacung, jarum ya ngacung. Kok terus dijolke bakul ya. kembang
apa meng 7-6 iku mesti ana wong jawil kok. Nduk. Nek jare kowe ra doyan, mangsa kaya ngene. Ngene, ra apa-apa nggo kebak-kebak cangkem. Iya ya, Mak. Iya. Oh, penabuh iki kejem-kejem lho nek penabuh iki nek. Iya. Tenan. Wis dum-duman siji-siji rokok sewadar wae ya ngene kancane tiba ya didelikke. Engko kancane ubet rokokku tiba wis rasa golek diiklaske nyon aku tuku nang mongko ceke kono. Do mentolo karo kancane dhewe iki. Apa ngene? Yo, jajare Mbak Elisa. Sarwi. Panas ya, mangga Mbak Tatin ya. Diparikan yo Mbak Agnes kagem apa jenenge mulya dadi yang berprestasi yo karo apa jenenge desa budaya monggo yo nyambel terasi lawe teri terus mugi desa mulya dadi semakin berbudaya dan berprestasi. Ya, luar biasa ini cakepannya apik. Yo, Mbak Orisa. Yo. Ono manuk leci. Terus tak pateni. Lho ayo. Cilik kok. Nek gagak mesti tak los-los. Terus mulya dadi berprestasi iya mugi tambah lestari luar biasa apik iki mau yo apa Ika mangan roti entek pitu sindeng kok dokoh ngelih Pak iya aja di mamamu desa mulya dadi semakin maju. Oh ya, semakin maju. Ya, mengentek pitu marai maju. Ayo Alisa. Golek memedi. Lho, lah iki aneh-aneh iki jan. Nenggone kesuwen. Nah. Ana, ayo kuwi memedi. Desa berprestasi mulya dadi tansah lumentu karaharja. Amin. Ayo jajare Mbak Tatin. Ya. Tuku peci. Ireng warnane. Mugi warga mulya dadi sami sehat-sehat awake. Ayo iki sing kacamata iki garwane Pak Keswan. Oh iya. Ayo yuk. Aku wedi. Wedi apa? Ngarepku ana buta. Oh. Ayo bojone dhewe ora percaya kok. Desa
bisa mulya dadi tansah ngrembaka. Bisa mulya dadi tansah ngrembaka. Ya ngarepe eneng buta. Buta kok nek kesambet petir karo kualat karo Begawan Mintaraga sirahe dadi cewek. Ayo sajare. Ana sapi. Ana sapi. Ningkal sing duwe. Ningkal sing duwe. Aku nek jeneng ora saka mburi nek meres ki ya saka samping. Lah meres kok mburi pengkal. Iya. Mugi dusun mulya dadi. Tansah maju sak kabeh. Wah, maju sak kabeh. Ya. Kok saya ora mutu. Agnes mau tetap berprestasi, kabeh kok julung tantane maju sak kabeh. Iku terakhir ming desa mulya dadi muga-muga apik banget wis ngono. Ayo, Wahyu. Tuku srabi. Tuku srabi. Gone Bu Prastiwi. Gone Bu Prastiwi. Srabine Prastiwi wis mambu. Wis jamur. Desa mulya dadi berprestasi. Uga gancar rezeki. Nah, kowe ya Pras terakhir, Pas. Wis kentekan ide iki. Ora mung mulya dadi apik banget rambut. Waduh sik. Ora apa-apa yu, aku yo ngrasake yo angel tenan soalé ukarane wis dienggo kabeh iki perlu mikir tenan. Taneh wektu rasa kuwatir. Yo. Yo, santai. Tuku burjo. Nah, ngandel ora. Tuku burjone dia. Tuku burjo. Heeh. Ning desa Sam mugi bapake pamong sing tasih jomblo. Apik terus Enggal payu rabi. Dia ya punya ide tersendiri. Ketika apa jenenge cakepan mulya dadi wis entek dhek golek cakepan liyane. Ya, niku jenenge sinden sing berkreatif. Iya. Nana neno mangga sapa Mbak Ayu? Ana sinden ngantuk ngono kuwi dijawe langsung muni taper ngono Caping gunung. Nah, ya kanca-kanca bareng ya. Misowa caping ya. Nadian awas awaton sarata lan man cecere Mbak Wahyu infose inumane banyu resek banyu resek bene ya mangga dek jaman ayo Prastiwi engko ndandut ekor ya monggo ya dek
dadi jengkok ngono kuwi. Ya. Syukur bisa Syukur